Mbak Mar, Mbak Ayu, Mbak tinggal. Mbak Tita. Nah iya. Nanti. Oh melak ta mah? Oh melu. Pak nganu. Malu. Iya. Nang ngarepe. Kan numpak motor wegah aku tak ora numpak motor iki. Pengen mlaku kok wis wiram mlaku rene. Masyarakat Iya aku mlaku. dereken adicara dina budaya Iki ngomong nek motor nganu serta merayu dengan kata jiwa kasarnya Sik kanggo kresek lho aku. Iki golek tatal hali. Tatal nganu to. Kembang itu to. papan wonten puncak Oh. Gergeng ngrupne tok. Sitok bisa. buat ini mangke kemarin kasus sari rasa wetawis soho angkeratu kemana dicara mangrumutun nggih mat dicara Imbang Wacana Mbak. Alhamdulillah pun dugi puncak niki. Oh, lagi. Lah iya berarti. Dumateng para panjenengan boten putri gilanipun mangras-mangras daging aturaken sugeng siang mugi rahayu kang sami pinanggih. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Dhuwur pemuda kawula panjenenganipun Ibu Irma Susanti, anggota DPR Provinsi Jawa Timur, Komisi B saking fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Dumateng panjenenganipun Bapak Muspika Kecamatan Kesamben, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, saha andhahipun Pemuda kawula panjenenganipun Bapak Pangarsane Desa Kenduri Gede, panjenenganipun Bapak Hari Purnawan, saha putrahipun Bapak Kami Tuwa sa wilayah Kenduri Gede Satu Tuban, Bapak LPMD, Bapak BPD, RT RW, panjenenganipun para paraga saking Perum Perhutani ingkang dahat minulya, saking warga masyarakat kini sepuh ingkang satu rupa pamawas wiwah dibitur ingkang tansah pinudi-pundi, para ahli ulama, para imam, para suci, biarawan dengan lainnya kemudian sastra kitab suci wakil ilahi dan sastra bikin Megari sasana durpana yomana rahmati Gusti berkait pangeran Mugian Batar Dewi Panaribowo Tumanduk dumateng para kawula tasih kacih pasal petindalan lan menika kula lan panjenengan pinaringan kempal manunggal kanthi kabagian karaharja kasantosan kata bermanggut kabagas kewarasan langkung ruwet semoga kawula dherekaken sami panjenengan puji puji panuwun wonten ngarsanto bijikan amur doa sisa mugi salwiring dadi purwa madya paripurna kasedatan lulus ing sambikala
Satu Allah demikian sami perhatian Rasul kursi kami dari menjadikan bistik kuning sumber ikan beri sumber kesan lulangan jangan tiga itu saking dan berada dengan sambut keparang-parang rahmat dan nikmat kembali alamat kesanggup terima dari pemberian aku katitik samirahi dan cintan sangat jiwa kasar lo saya bisa ketang lo berada menjadi hati akan mati anda akan kirap budaya Dusun Sumber Sari Desa Kemeri Bukit Kecamatan Pesantren Kanti Bagio Mulyo. Kali ini anggaran kepayu budidaya kewan aturan sewa kuning laksamanipun budi kewan kawulo ambut kopi warang yang suko penganing dicoro buaran gombeng gawe mratu pesangking keparipun mangganing biditoyo kini merakit sakan mudahan saing ditirak sifat dicoro kirap budaya ingkang bahagia menika ingkang langkung sepisan sakmebetipun adicara Indal Wacana hanggih tanggap wacana pangarsaning Desa Kemberi Bukti ingkang langkung kalih tanggap wacana saking Puspita Kecamatan Kesamben sumusul adicara Indal Wacana tanggalipun hanggih tanggap wacana saking pepunden kawula penyanipun ibu ingkang pinanggah wonten Komisi B anggota Dewan Provinsi Jawa Timur penyanipun Ibu Irma Susati. Wonten tumapaing adicara Mas Katining Sedya kula lan panjenengan tempa manunggal raos wonten ing papan menika inggih meratelaken raos syukur dumateng para pinunjung inggih para leluhur wonten pisanan ingkang niki kusuma inggih wedharing dak sinojawi asahan rimaket wonten ing mangke kang medhal sabda hamba bejrentah kemudian kawula panjenenganipun Bapak Susianto budaya yang sedya saben warga masyarakat desa Kemberi bisa titipkan mamrih tata titi tentrem ahar jasa nasare itu penyanipun para rawuh kawula dherekaken lumebu wonten alam ning dumateng ingkang peparing kawula dherekaken tumapak adicara Hastung Para Budya Hastuti wonten ing mangke ingkang badhe maratosaken sakmebetipun adicara Hastung Para